Baiklah kalau di baik mafal bersyukur harus disyaruni hari umat insan al-hamid rahimahullah al-fatihah. Baiklah kalau di yang sepak kalau panjenengan dengan sambung sedo, keluarga kalau panjenengan dengan sambung sedo, jamaah masjid al-Istiqlal dengan sambung sedo, warga sekitar masjid al-Istiqlal dengan sambung sedo, amir masjid al-Istiqlal dengan sambung sedo, benar masjid al-Istiqlal dengan sambung sedo, wakil masjid al-Istiqlal dengan sambung sedo. Mugi-mugi sedaya dipun sedaya dosa-dosanipun dipun tampi sedaya amalipun dipun paringi padhang lan jembar kuburanipun lan dipun nganggen ingkang husnul khotimah. Al-Fatihah. Baiklah hadirin sekalian jamaah Masjid Al-Istiqlal, warga sekitar Masjid Al-Istiqlal, takmir Masjid Al-Istiqlal, jemaat Masjid Al-Istiqlal. Mugi-mugi sedaya dipun dan dosa-dosanipun dipun paringi hasil sedaya hajatipun, dipun paringi hasil sedaya cita-citanipun, dipun paringi ketenangan, ketahanan, penataan langsung saking Allah Ta'ala kan penataan kang sae, dipun paringi rezeki kata halal barokah, berarti kata mubarakah, kata barokah, dipun paringi umur panjang, barokah, manfaat, maslahah, dipun paringi putra putri ingkang saleh salihah, ketiga dan yang sepat, ingkang dados pengunjung demi moto, dipun paringi kesempatan saged ziarah dan Makkah Madinah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya lan riwayatake an Ubay bin Abi Habib an Yahya bin Julah anak Nabiya ing satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi laya dkhulu ora manjing al jannata ing surga sapa man wong kana kang ana iku fi qalbihi ing dalem atine man apa miskalu habatin sak boboti semut budak min khordalin saking sawi min khordalin saking sawi min kibrin bayani saking kubeti. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika ten atine manungsa niki ada sedikit rasa sombong, sedikit rasa sombong angkuh, maka orang tersebut boten bakal masuk surga. Kala dawuh sapa rajulun kala matur sapa rajulun wong lanang, ya Rasulullah, duh Kanjeng Nabi, ini satemene ingsun iku layu cibuni, yekti nggawakake ing ingsun apa nako usawi bersih baju ingsun, wa syirahu nahli lan megahe trompah ingsun wa ala qatu sutilan cuman ini ingsun afahada apa to ing dalem utawi ikilah yujib iku minal kibri saking sombong. Pakola mongko jawab sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha satamani Allah Ta'ala iku jamilun dan kang bagus, yuhibbu kang demen sapa Allah al jamala ing kebagusan, wa yuhibbu lan demen sapa Allah idza an'ama arikalane mari Allah ala abdihi ing atase kawulane Allah nikmatan ing kenikmatan ayyura ing yen to den ningali apa asaruha lakete nikmat alaihi ing atase abad. Waya bergodulan bendu sapa Allah al-busa ing kefakiran, wataba usa lan ngetokake fakir, walakinal kibr tetapi ini utawi gumedi iku ayas pagu remeh noman al-haqqo ing dat kang hak, wayu miso lan minoma al-khalqo ing makhluk.
Pernah suatu hari sahabat Kanjeng Nabi niki tanglet dan Kanjeng Nabi kula niki lek ibadah budal ibadah. Pakaian kula niki kula milih sing sari. Sandal kula milih sandal sing kulit. Terus matur ngoten serban kula serban sing istimewa. Paman serban istimewa niku serban salimi. Terus apakah ini termasuk diarani sombong? Terus kali Kanjeng Nabi dijawab bahwasanya Allah Ta'ala itu adalah zat yang maha bagus, yang Allah Ta'ala itu senang kali kebagusan, senang kali hal-hal sing sae, hal-hal sing bagus. Wa yuhibbu idaman ama ala abdihi, dan Allah Ta'ala senang lek umpamane enten hamba niki mensyukuri nikmatnya dengan cara ini wau ketika beribadah ngedek datang Allah Ta'ala niki ndamel pakaian sing bagus, ndamel napa nadine sadurunge budal salat cara kasarane adus, terus macam-macam ndamel wangi-wangian, ndamel lambi sing paling sae, ndamel sarung sing paling sae. Niki justru malah disenengi kali Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala mboten seneng benci dengan orang-orang yang menunjukkan kefakiran, ngetokno fakire, damel sarung sing pun napa nantine pun 10 tahun, damel sarung sing pun 10 tahun, klambi mboten ganti-ganti, kopiah yang mboten ganti-ganti. Nah iki justru malah dadekno Allah Ta'ala mboten seneng. Dan sombong, sifat sombong niki padha karo ngremehno Gusti Allah Ta'ala. Sifat sombong sami karo ngremehno Gusti Allah Ta'ala, juga menghina makhluk Allah Ta'ala. Terus ketika kita niki berangkat ibadah, berangkat sholat, maka kita harus mempunyai pakaian sing bagus. Niate niki ditoto, niat ngedek Gusti Allah Ta'ala. Ketika kula jenengan iki dipanggil kali wali kota, pasti awak dhewe iki macake istimewa. Celonoan, sepatu ini sepatu napa namine kulit terus disembit, bahkan direwangi milih-milih banget. Sing ora dijam, kadang-kadang sampai ndamel jamban. Niku ketika dipanggil wali kota. Mendano awak dhewe iki ngedek dateng Allah Ta'ala sing menguasai jagat. Otomatis kita harus tampil sing benar-benar indah, tampil sing benar-benar istimewa. Kata subuh biasanya kadang-kadang lek dingin adem iki rasa-rasa adus. Namun wudu sabuna dalam. Sing saya apa? Dia tetap adus sing seger, terus macam-macam kelambian wangi-wangian budal dateng masjid. Iki nanti justru orang-orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala, menunjukkan rasa syukuri. Kalau Allah Ta'ala dikasih kenikmatan sedikit, tapi kali makhluk itu didamel perkara sing sae, terus manfaat didamel menghadap Allah Ta'ala. Bentuk syukur seorang hamba kepada Allah Ta'ala. Jadi bukan kesombongan. Niki mungguhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warumiyalan dan riwayatake an Rasulullah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu sak temene Kanjeng Nabi iku kala darurat. Nabi man utawi sapane wong iku bisa nganggo sapa man asufa ing klambi wan ta'ala lan nganggo man al-maksufa ing trompah kang den dondongi waruki balan numpak sokoman kimarahu ing kimariman wajalaba lan nepuman syatahu ing wajusiman wa akala lan mangan sokoman ma'iyali satoni keluarga iman wajalasa lan ngancani lungguh sokoman al-masakina ing biro-biro kaum miskin fakod maha mongko teman-teman lebur sapa Allah Ta'ala anggu saking man al-kibro ing beti. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
siapapun sing damel baju bulu. Baju bulu niku zaman singen. Zaman singen baju bulu niku baju sing napa namine sing istimewa. Cara kasarane sakniki baju sing napa namine sing kelas lah, namanya klambi sing rego-rego 500.000, 1 juta. Terus ndamel sandal sing putih kulit, sing didodongi sing rapi. Terus mantun wonten tapi cek ini tetap rendah hati. Rendah hati mboten numpak jalan tapi numpak tetap numpak himar. Terus mantun wonten iki tetap ngombe susu wedhus cara jaman singen. Terus mantun wonten nggih purun manem kumpul kali keluargani, dalam arti purun masakane bojone, masakane keluargani. Terus sering lungguh kali wong-wong sing napa namine fakir, orang-orang yang miskin. Nah, iki golongane tiyang-tiyang sing dilebur gumedhe. Sombong niku dipun lebur dening Allah Ta'ala. Dilebur dening Allah Ta'ala. Dalam arti tiyang niku mempunyai sifat rendah. Boten angsal napa namine lali, boten angsal merasa paling baik daripada yang lain. Wajukir lan tentutu anna Musa satamene Nabi Musa sallallahu wasallamu alaihi iku naja bisik-bisik sapa Musa Allah ing Allah Ta'ala pakola mongko matur Musa ya Rabbi Gusti man niku sinten al-ghurdu utawi makhluk kang paling benci ati al-ghurdu khalqika utawi makhluk kang paling benci ati ilaika maring Kola untuk jawab sapa Allah ya Musa hi Musa man nyatani wong takkan barokan sombong apa kalbu atine man wa ghalado lan kasar apa lisanuhu lisanima wa dhaufa lan apes apa keyakinan man wa bakhilat lan bakhil apa yakinu tangan. Pernah suatu hari Nabi Musa alaihi salatu wassalam niki matur dhateng Allah Ta'ala. Tanglep dhateng Allah Ta'ala Gusti tiyang sing paling bencekake dhateng panjenenganku makhluk sing model yo. Kali Allah Ta'ala dijawab wahai Musa wong sing paling saya benci, sing paling dibenci Allah Ta'ala niki wong sing atine niku enek rasa takabur, enek rasa sombong, enten rasa takabur. Lisannya pun nggih kasar, muni sak muni niki nglarani atine. Terus mantun ngoten keyakinane niki lemah. Keyakinane lemah. Maksudnya keyakinane lemah niki boten yakin kepada Allah Ta'ala, boten yakin dengan pemberian Allah Ta'ala. Terus mantun ngoten sing tiyang sing bakhil tangan. Dalam arti boten purun napa namine semacam boten purun umpamane kerja rapi, boten purun melo-melo, istilahnya boten punya tangan, boten mudah menundukkan tangan. Niki golongane tiyang-tiyang sing dibenci kali Allah Ta'ala. Waqala lan atur sapa waqala dawuh sapa Urwah bin Zubair at-tawadu utawi andal asor iku ahadu masoidi syarofi salah sijine pira-pira jolo kamulyan wa kullu bitimati utawi saben-saben wong kang anduweni kenikmatan iku maksudun den benci alaiha krana nikmati illa tawaddu'a angin wong kang tawadu angin ada asal dawe Urwah bin Zubair tawadu niku adalah salah satu jalan jaring kemuliaan. Semakin kita niku merendahkan hati kita, maka kita semakin banyak mendapatkan kemuliaan, terutama dari Allah Ta'ala. Dan setiap kenikmatan yang kita dapatkan atau didapatkan oleh manusia niki mesti enek sing gak seneng, pasti wonten sing boten seneng.
kecuali tawadu. Andam asor rendah hati niki jarang yang sing benci, jarang yang sing hasud. Tapi lebih nih kenikmatan yang lainnya niki pasti ada yang iri dan dengki. Wa qala lan dawu sapa ba'dul hukama, sebagiannya pura-pura ulama ahli hikmah, samratul qana'ah utawi buahe nerima iku arrohatu kepenak. Wa samratul tawadhu utawi buahe adat asor iku al-mahabbatu den senenimo. Dawe ulama ahli hikmah buah dari nerima ing pandu, trimo rezeki, boten apa namine menggebu-gebu niki uripe penak, uripe nyaman, boten apa namine, boten bingung, boten kuku. Kraten kita semua niki lingkungannya rata-rata lingkungan sing kadang-kadang manas-manasian, kadang-kadang. Tapi ketika awake dhewe niki ngadepi hal-hal sing seperti niku, omongan-omongan sing manas ati niku dengan terima, dengan qanaah, maka awake dhewe cara urip niku nggih nyaman-nyaman mawon, nggih penak-penak mawon. Terus manut wonten buah dari adab asor, buah dari tawadhu niki disenengi kali piangkatan, disenengi kali piangkatan. Wadakir wadukil lan den tutur anal muhalli bibni anal muhalli babna Abi Sufra. Wadakar lan tutur anal muhalli babna Abi Sufra. Satemene Muhalib bin Abi Sufra iku kana sapa Muhalib iku sahiba Jaisil Hajjaj, wong kang iku sahiba Jaisil Hajjaji, wong kang ndameni tentarane raja. Pamaro mongko liwat ala Mutrofi bin Abdillah bin Syakir ing atase Mutrof bin Abdillah bin Syakir. Wa huwa al-utawi Muhalib iku yatal bakhtar gereng-gereng sapa Muhalib fi kulati ing dalem penganggo sutra, fi kulati usin ing dalem penganggo sutra. Pakola mongko ngucap lagu maring Muhalib sapa mutarifun mutarif, ya Abdullah ikawulat Allah, hadihi utawi ikilah kelakuan iku masyatun lumah yubhiduha kang bendu ing masyah sapa Allah wa rasuluhu lan utusan Allah. Pakola mongko jawab sapa al-muhalibu Muhalib, ama ta'rifu apa to ora weruh sira ing ingsun. Kala mongko jawab sapa mutarif, bala iya ngerti, bala iya arifuka weruh sapa ingsun ing sira. Awaluka utawi kamitan kira iku nutfatun mani mudirratun kang gilani. Wa akhiruka utawi akhir kira iku jifatun batang qadiratun kang iku jifatun batang qadifatun kang dijiati, qadiratun kang dijiati. Wa tahmilu lan gawa sira fima ing dalem perkara baina dalika ing dalem antarane mengkono-mengkono awalika wa akhiruka al-qudrata ing kotoran, al-qudrata ing kotoran. Fataraka mongko ninggalake sapa Muhalib masyiyatahu ing lumakune halid tilka ing dalem mengkono-mengkono masyiyah. Pernah suatu hari niki enten seorang pimpinan pasukan dalam kasar Muhalib bin Abi Sufra. Niki liwat tengah kota kersane ngalah di depan Mutarif bin Abdillah bin Syakir. Ini kersane ngalah melaku niku melaku dengan jongkaknya, melaku dengan sombongnya. Ini dengan pakaian saking sutra, terus cara dijelaskan dan kitab niku dengan tunggangan sing istimewa.
Akhirnya kali mutarif iki dielingaken boten dijeluk jenenge muhalif, tapi dijeluk hamba Allah. Wahai hamba Allah, cara melakumu, kalau kasarane, cara melakumu ini dadekno Allah Ta'ala dan Rasulnya benci karo tingkah laku. Terus macam-macam muhalif iki wau jawab malih. Sampeyan apa gak ngerti karo aku? Sampeyan apa gak ngerti karo aku? Dengan maksud menunjukkan bahwa dia ini adalah orang sing berpangkat pada saat itu. Akhirnya kalau mutarif dijawab dengan jawaban sing ngaponan ini menyindir, bala arifuka, iya saya tahu siapakah kamu, berawal dari mani sing menjijikkan, dan akhir dari kamu adalah bangkai yang berbau. Terus selama hidupmu kamu ini tukang gowo nopo namine kotoran, tukang gowo air, gowo kotoran. Akhirnya mantu disindir koyo ngoten niku, muhalif iki mlakune malih biasa-biasa. Muhalif iki mlakune malih sederhana. Yang sepuh singen, wong kuno, wong lawas. Niki ngarani menungso iki adalah bangkai berjalan. Cantolane klambi bangkai berjalan. Cantolane klambi maksudnya apa? Dados walaupun toh awak iki pakaiane api, niki boten beda karo cantolane klambi sing ning omah iki. Boten beda kali hanger, boten beda kali hanger. Cuman awak iki niki mlaku. Terus diarani bangkai yang berjalan karena apa? Karena akhir dari kita, hidup kita, niki akhir ini bakal jadi batang, dan awal niki pun niki mau jadi tempatnya wadai kotoran, wadai kotoran. Makmu enak model yo apa mawon, niki akhirnya jadi ini kotoran. Jadi mboten enten sing bisa kita sombongkan. Mboten enten sing bisa kita sombongkan. Wa qala lan dawu sapa ba'dul hukama. Sebagian pira-pira ulama ahli hikmah. Iftikharul abdi utawi akul-akulane kaum. Al-mu'minu kan mukmin birobihi kelawan Allah Ta'ala. Wa isuru utawi keagungane roh. Wa isuru utawi keagungane Abdul Mukmin iku bidinihi kelawan agamane Abdul Mukmin. Wa iftikharul munafik utawi abdul-abdulani munafik iku bihasabihi kelawan sebab keturunane munafik. Wa isu utawi kemuliaan munafik iku dimali kelawan sebab bondone munafik. Kelawan sebab bondone munafik. Kula panjenengan dawuh ulama ahli hikmah niki sering terjebak. Manusia niku sing iman niki sering terjebak merasa dekat dengan Allah Ta'ala, merasa dekat kali Allah Ta'ala, merasa gadah ilmu agama sing mateng. Keranten merasa wow, akhirnya muncul sifat sombong. Lek muncul sifat sombong akhirnya ini diarani iftikhar dalam arti napa ngarani bersaing, saling persaingan. Niku kata sangat dan masyarakat kita, terutama di Indonesia, manapun ini pasti ada hal-hal sing si A ngremehno si B karena merasa ilmunya lebih banyak, enten malih sing merasa beriman sendiri pada Allah Ta'ala. Laporan ini rumongso ibadah yang paling kenceng diri, terus mati-mati nganggep yang lainnya niki biasa-biasa saja. Nah, niki awak dhewe terjebak pada laporan ini sifat sombong. Niki dawuh pira-pira ulama ahli. Sedangkan kalau yang munafik niki mesti mengagungkan keturunan si A, keturunan si B, bahkan ini nenek moyang saya adalah model ini dan lain sebagainya. Ini golongannya wong munafik.
Terus matur dari segi kemuliaan ini mesti membanggakan hartanya, Iki golongane persaingane cara kasarane napa ngarani sombong-sombongane yang mati. Mulane kula jenengan nggih kedah ngati-ngati. Ketika muncul rasa-rasa sing model-model kaya ngoten niku, awake dhewe harus segera istighfar. Kedah istighfar, memohon ampunan kepada Allah Ta'ala. Terus matur-matur harus kita sadar bahwasanya kula jenengan saged jamaah, saged duwe ilmu sing kathah niki murni anugerah dari Allah Ta'ala, murni kenikmatan dari Allah Ta'ala sing wajib disyukuri, boten untuk dibanggakan. Justru awake dhewe kedahe gadah napa nggih rasa beban karena kali pangeran dikai iman sing kuat, karena Allah Ta'ala dikai agama sing napa ilmu agama sing luas. Ini beban ya napa amre awake dhewe iso nglakoni, ya napa amre awake dhewe iso nglakoni tanpa ada rasa sombong, tanpa ada rasa merasa lebih baik dari orang lain. Itu termasuk amanah dan itu juga termasuk anugerah sing wajib kita syukuri. Waruwiya lan riwayatake Ani bin Umar radhiyallahu taala anhu. An Rasulillah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Analu sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh. Idza ra'aitum arkalani ningali sira kabeh al-mutawaddiina ing pira-pira wong kang adab asor, fatawaddu mongko adab asor sira lahum marih mutawaddi. Wa idza ra'aitum lan arkalani weruh sira kabeh al-mutakabbirina ing wong kang sombong, fatakabbaru mongko sombong sira kabeh alaihim ing atase mutakabbir. Fa inna jalika mongko sak temene mengkono-mengkono takabbur lahum maring mutakabbir iku siwarun cili wa mudhillatul lan tegesi walakum lan iku kedue sira bidalika kelawan mengkono-mengkono takabbur iku sedekahun sedekah. Dawuh Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika ketemu kali tiang-tiang sing tawadhu, tiang-tiang sing rendah hati, maka awake dhewe wajib untuk tawadhu, wajib hormat kepada mereka. Tapi ketika awake dhewe niki ketemu kali wong-wong sing sombong, awake dhewe iki kudu sombong, karena kesombongan mereka itu adalah hal yang sepele. Kesombongan mereka itu adalah hal yang ringan. Dan kesombongan kita kepada mereka ini sedekah. At-takabbur lil mutakabbir sedekah, termasuk sedekah. Terus sombong lan sing sombong iki apa cara? Satu misal. Umpama ini kados ke depan ini kan musim lamonan ini. Calekan. Nah, itu kan kadang-kadang enten caleg-caleg sing merasa punya uang, merasa punya kuasa, kadang-kadang awake dhewe dikon panu dan lain-lainnya. Dengan dikai duit itu 100.000, 200.000 atau berapapun. Sing sae napa awake dhewe iku sombong. Awake dhewe bisa sombong ya, napa namine boten menika duit sing kaya ngoten-ngoten. Boten terima duit sing kaya ngoten-ngoten itu ben awake dhewe boten terbeli. Aku urip-uripku dhewe, melarat-melaratku dhewe, mangan ora mel awakmu. Coba kasarane. Jadi kita harus punya apa namine rasa sombong sing model kaya ngoten itu kepada orang-orang sing sombong, keraten niku termasuk diarani sedekah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.
kirana kumi ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.